Nah, iki siap e. Ha, miki. Ha. Oke, Mbak, monggo. Nah. Napa, Pak? Jenengan dadi komandan anu. Komandan klepon. Nah. Disiapke niku Purbawasesa teng jenengan. Ha. Siap, Brak. Kudu manut karo nikan lho. Lancang samping, gerak. Deh, ora ngerti ta sampe ngendi ngono kuwi takon, ngono kuwi takon. Kanan, kanan, kanan. Lha kok tiba. Ceblok. Lencang setengah kanan. Ini berarti malangkrik. Ya, oke. Nah, kudu rata. Tegak, gerak. Kiwa jungkek, gerak. Apa kuwi? Skill kiwa maju. Oh, sedikit. Maju sedikit ya, ya. Oke. Sik nexol, gerak. Apa wi? Sikil kiwa nyusul. Wow, nyusul. Iki tengen iki tengen ae. Siteng berarti siteng. Gerak. Siteng gerak. Nah, Begagah, gerak. ayo kudu manut. Manut. Yuk. Nganwa pokri. Apa kuwi? Tangan kiwa toko mburi. Tangan kiwa cokok mburi. Istirahat di tempat gerak maksudnya. Nah. Ngangen rokong. Apa wi? Tangan tengen garuk bokong. Manut to, Cak. Nek ruk-ruke bareng yo. Kan garuk-garuk to, Bisa. Pak. Ayo. Dikek sithik. Udah gatel barang daerah tiga. Aku yo gatel. Malah cik semono kok wis gatel. Ayo tegak, gerak. Sudah kita mempersiapkan lagu yang heboh yang nanti tadi suasananya sudah Kusuma Wijaya. Oke. Tadi saya lihat tadi siapa pemandu jogetnya tadi? Mas Gareng. Mbak Lia yang mana tadi? Nah, Aduh. Oh itu Mbak Lia. Tadi kurang hot. Iya, Wah. gimana Dek? Minta diberi contoh. Nanti pas waktu ref ya, Ya. nanti hadap ke sana, Oke. hadap ke sana, terus agak juwentit. Nah, cocok. Terus Kayak contohnya deh. Ah. Oh, ini Hadap- diprakteknya bisa. hadap Ya. kiri atau kiri. Kiri. Iya. Nah. Hadap kiri semua. Praktek Ya. dulu, praktek dulu. Oh, jenditnya piye? Ya, yuk. Pokoknya sing jendit, pokoknya juwentit, jangan jendit deh. Yo, jedit. Ya. Gerak. Wis, modar karepmu. Nah. Terus mari ngono goyang. Iki sik lagune apa sih? Oh, Bokong Semok coba. Kendangane Mas Bokong Semok. Kendangane Mas ya. Bokong Semok. Mas sing kalem. Bokong Semok. Bokong sapa semok rambut disanggul munyel yang anggap cocok. Asik. Ayo sing bareng mah aku pokoknya sing bareng. Sik, ora kompak. Kiri kanan itu harus bareng. Ya. Jadi depan mungkin ya. Ayo. Contoh, ya. Bokong semok bokong sapa semok rambut disanggul sanggul yang anggap cocok. Nah, bokong semok bokong semok Ya. rambut digelung digelung miring. Jenditnya sapa pian apa rekam kuat Mbak. Bokongmu ki lho ndi? Iki karo iki golek bokonge ora ketemu. Gelundung Mas paling. Ya. Oke, ayo tadi ya. Ya. Oke, ya. Ya. Rotakan terus sini. Ya.
Matur sembah nuwun, Pak. Mugi-mugi saged kepanggih malih. Amin amin amin. Kalian panjenengan mugi-mugi sehat selalu.